Cil, ngutang tak penak ya, tapi bayarnya nggak penak. Karena yo kasah ngutang. Lah piye neh nek gak ngutang ra duwe dhuwit. Ora duit yo kerja. Dan aku kerja, lah aku kerja apa? Nganggur. Tak kayak solusi kerja. Apa solusine? Lu bayarannya 10 juta. Lah kok masuk? Lu kerja apa ya Cil kuwi? Ukuratan gelem ora wae 10 juta. Aku gak duwe meteran nih Cil. Gue meteran kan ngukur kok ngene. Aduh. Kok gawe wong emosi ae. Tapi ya gelem ora. Nek gak gelem yo wis, tak boleh. Kukuri kono dhewe ratane nyantek entek. Tali wae. Yo, urip kok turu. Dari cah pacaran saiki aneh yo. Wong tulus bakal kalah karo rai. Gak bener bolo. Yo to ra. Kem. Glogok ulo. Tani ae. Apa Jan? Peneng ndi kowe? Golek penggawean leh. Piye nak ngene penggawean penak gelem ora nggih ukur ratan Males sih wong